susah ki ana apa to, Nok? Simbok iki pripun to? Kan boten susah piye. Kula ki nggih ajeng mak yo ora iso. Pam ra iso wong anak Demang apa wae wis kecukupan apa wae wis ana akeh para abdi sing lelaki arep kepengin makem apa wae ya wis ana. Simbok niku lho. Sandang penganggon ya ora nguciwani kurang apa meneh to nggih. Lah simbok ki mboten gelem ngandani kok kae bapak ki. Ngandani bab apa? Wis ngerti. Pak ampun ngertos to jenengan ki kok. Bab apa? Bab apa no? Bapak niku wingi rak nggih nguring-nguring kula to. Onek-onekke kula ngoten niku kok simbok ki nggih meneng bae lho. Sing salah ya kowe kok. Kok malah dadi Adone oneke kok ya ming meneng wae ya ditanduki, dijawab ngono kae. Mbok. Aku lho ki rak wis omong Bela. to simbok. Iki kelangananmu kok ning kene iki piye kowe mbok kono dikandange sikik. Duwe ingon-ingon kok pakane durung. Jan warna-warna kono dilebokke sikik kono. Wis. Bela. Ya wis ben ning kono ora apa-apa. Mbok. Piye? Mbak-mbok arep Sampai ini kok yo mbak-mbok. Oh, Mbok mesake kula to mbok. mesake sing piye to, No? Sampeyan iki yo ora gelem ngomong karo bapak. Wong kasunyatane kula ki senenge nggih kali Kang Sumantri kok tetep ra oleh lho. Oh, sing dadi susahe ngatimu ki Sumantri kuwi to, No? Kok kudu wong sugih. Kula ki mboten butuh wong sugih, Mbok. Kula ki mung butuh wong sing gelem nampa kula apa anane. Mangke babagan bondo donya ki nek pun dadi bojone pun bebrayan yo tak golek bareng. Pancen Simbok yo ngerti jeneng tresna ngono ora mawas kebyaring donya to, No. Kaya dene derajat pangkat, kalungguhan, rupa lan sak panunggale sing baku nek loro-lorone padha tresnane mergane ngene. Wong bebrayan ngono kudu alandasan rasa tresna. Kalamun sepi ing atimu tresna kuwi nek ora bakal anggonmu bebrayan. Ning perkarane ora ning kuwi, kowe kudu mikir bapakmu kuwi. Saora-orane bapakmu ki nek Demang to, No. Kamu apa? Nek Demang niku ajeng napa? Duwe Demang yo anake kudu duwe bojo Demang napa? Ya ora ngono kuwi ning nek kudu mikirke apa ya carane bibit bebet bobot ngono kae lho, Nak. Saora-orane ki sing ngrengkuh kowe ki sik duwe gawean. Ngono kae nek nganggur rak pakane apa kowe? Wingi bapak niku ajeng njodokke kula kalih nika lho. Heeh. Sinten nika? Sapa? Dukuhe pundi nika? Kula Kowe emah Darmin kae apa piye? ajeng ngebandani akeh wong kula ora seneng kok. Heeh. Kudu kemudu kali niku kula nggih emah, Mbak. Pokoke simbok pripun carane ngomong bapak. Ya wis saiki ngene disabarke engko nek bapakmu teko, mbok bapakmu ki nang ndi wis nganti esuk mau kok bapak ora ndi ngopo? senengane kok diurek-urek terus. Wis kok Simbok sing ngono ya wis. Yo ngopo? Bapakne gak ngono. Menjalpo. Ya aku lagi saka paran, tak yo kudu takon to Nyi. Kudu takon. Sampeyan kuwi nek anakmu dhewe to, anake sampeyan dhewe to niku. Lho, lah yo anake dhewe. Ora saben-saben kok kula ngrungokke niku lho. Kok sampeyan onek-onekke kuwi ki njur kepiye ngono lho. Lah lek ku nek ke anakku wedok, Anak mergo siji iki kok ya anak wedok kuwi mau arep duwe sesenengan. senengan. Lah yo cara dene apa ya wong seneng karo wong lanang. Kalau wong desa kidul Sumantri lho. Sumantri. Iya. Awak kula nggih pun seneng tenan. Lho anake wis seneng lho, Pakmu. Senajan anake seneng ning nek karo wong desa ya Wong wong desa tuwa iki karepe ya mikir mikir anake sampean. desa iki Ra kelingan aku karo sampeyan rikala semono.
Aku ki anake wong sugih brewu, wong etuk sampean sadurunge dadi Demang. Nyatane saiki ya mulya to. Wong jenenge Tresna nek ora mawas apa wae. Ngopo guyu-guyu aku. Piye to iki? Lah ya kuwi kan aku kan wadakan. Kan ki wadah wedah. Dadine basane ning kene nek kademan pandes ki ana tembungkan barang ngono. Lah ya. Sedangkan kan ngono kowe. Aku rasake juga, rasake bapakmu ki wis rungokno. Mbokmu iki kudune agibari sekolah ya kane ditoke. Oh, ngeten to. Aku terus wah pikirane mbokmu saiki kaya ngono kuwi to. Rasake dah. Mikir kowe tok kuwi mbokmu kuwi. Lah kene mikir aku. Lah kok ya sing dadi sumbere perkara ana sing dadi pikirane atiku ya sampeanku ora sarujuk. Kuwi anake dhewe kuwi etuk Sumantri kuwi ngono lho, Pak. Kang Sumantri niku lak yo mboten meninjuk terus wong ra duwe tenanan to Pak, wong sawah nggih duwe lho jarene Pak. Lah ya nek wong desa mesti sawah jembar-jembar. Kok mboten Parine lemu-lemu ngono lho, no. Wis mbokmu iso gemeske ngono kuwi. saiki Mbokmu iso gemeske. saiki kula tak kandha wis rasa lara omong. Intine sampean ki ngetokke apa ora? Lho, aku tetep ora oleh. Wis. Oh, Anak wedon ora buku tak kandhani. Ya wis. Pak. Pak. Oh, iya. Ono daya coba. Kayak coba siapa? Oh, monggo. Ini kancamu to, Nak? Kancamu tunjukin kae itu. Lagi monggo. Cahayu-ayu iki. Monggo mriki. Niki sinten asmane niki kula kok lali. Kula Surti. Surti iki sing menik-menik iki. Ranti. Oh, Ranti iki. Kula Sunti. Oh, Surti jenenge ana Surti Ranti. Iki sing saken dina Oh, lah. ngerti desa. Oh, ngerti dusun, mulakno budaya kaya dene apa, no? Jejogetan, kerawitan, ya apa? Ketoprak lan sak panunggal. Kula niki badhe dalah latihan malih. Oh, ngono. Panjenengan pentasipun niku. Oh, kaya ya wis aku tak ning mburi ya nek ya tak nyiapke ubur rampene kowe rembukan sik omong-omongan ya. Ya engko karo ngenteni pradoga kan lho engko sing arep gamel kuwi sik ya nek kowe sik anu diomong. engko sik aku tak kae. Ning mburi kowe kok omongan sik nembang-nembang sik etok karo gek wis. Kene. Terus kok ngendi iki mau? Ayo kek dene kene. Mangsa aku ki nang omah ki sepi, ora ono kancane. Nang yo kepiye yo? Arep do latihan jumbilane sepi. Niki kanca-kanca monggo. Ayo padha jejugitan, nembang-nembang. Latihan gambyong to, Nak? Nggih. Latihan gambyong. Adik kudu pengen latihan gambyong, latihan gambyong ya ora apa-apa. Saiki terus tak sibuk ke sampur kayak itu jejugitan yo sak isone sak kecandake. Engko padha latihan sing bener yo. Sesuk nek pentas ben iso apik disawang karo para warga kanca. Jadi tak kene ya apa men apik ngono lho. Iya. Wis dicoco simbah kok melu ora iki. Oh iya, sampe mburi aku. Bubune ndi iki bubune iki?
pacet bae ya. Mbok niku yen mbok sithik sampe sampe ra Besok kuwi kira-kira kita mbak lihat sih. lah ya ning kene ning pendakan kene nek mati dusun. Yo enten tamu. Heeh. Pak Duko. Lah iya Pak Penewu barang no, Penewu Pak. Terus Pak Gemang sing galak itu. Bapakku kok yo dodeke galak to yo. Kaya bapaknya dhewe lho lah. Bapak Iki galak tenan lho. Iya kok galak. Saiki ngene. Mau wis tok subuhi ombe urung. Engko ning mburi ana kae ditiliki ana mak-mak ana. Nggih. Saanane njur ora ateges aku ki nundung ning sore to ana engko arep bengi engko ndak ning dalan ya ora njaluk sing piye-piye engko ndak ning dalan ki ana bebaya marga apa. Ayo ning pendongane iki dadi paringi slamet. Ndang bali ya nang ndak dadi golek wong tuamu ya ning mburi sing kaya kono. Nggih, kaya ngono nggih. Yo, ora